kanitan agama ngarasi pati ayu orangnya nami dan kamu kan kepiyekan ngebarwar tane abawaran dosa luneeng ujune lemah roka atur noneng ngarep pan akan ditilang wonder
paring pangandika Kanjeng Kamas. Saben-saben sliramu swanane Madiun. Ora lali tansah ngaturke dharma bektimu marang aku. Ora luwih ijo pangestu kanggo kowe. Sanget pamundi kula mugi ngaturi kejimat sak danganipun Ronde. Mugi oleh Kabupaten Madiun. Iya. Iki akeh para kadang adipati saka Brangwetan sing suwanane Madiun. Kula dikepenake nggonmu. Nggih. Kados sampun pralebet. Iki kaya pekacangan. Nggih, mriku Bupati Inggih saking punika kula Kanjeng Adipati saking pekacangan Sutojiwa. Sutojiwa suwe ora sowan ana ing Madiun. Katik tak sawang-sawang kaya rekulu banget. Apa kadipaten ing pekacangan susah ngono kok piye? Boten penembahan menawi susah. Sedaya para kawula ing Kadipaten Pekacangan sedaya sampun tata titilan tentrem. Mula wedal sakmenika sami sengkut mlebet anggenipun sami olah tetane. Iya namung lombok terong wonten. Tomat. Ya ampun. Boten penembahan. Ana ing pekacangan para kawulamu padha olahan. Nanging kena ngomong ora jumbuh karo kahanan ngono lho pekacangan. Sak mestine nek kawulamu padha gumrebut anggone tani. Paling ora adipatine ya usara lemu awake. Lah kok dadi ketok guru banget kowe Nuwun pekacangan. pangapunten Kanjeng Penembahan. Kepiye? Jalaran anggen kula kuru menika. Kula menggalihaken kawula kula ingkang mapan wonten ing regi. Ingkang boten wonten toya. Oh, dadi nggonmu guru mikirke kawulamu. Ingkang mapan wonten ing mergi-mergi. Wonten ing regi. Iki lagi ya menika. Geniten, Dalem Kamas. kira-kira bener apa ora omongane pekacangan? Ayo bener wae kok. Mengko gek-gek. Aku ki cubyo. Apa iki mergo kalah karo sing wadon? Apa kepiye kok dadi? Iso wanan sing ngarep ki katon babah lemu. Ha kok saiki pekacangan Kak jumbo karo jenenge Kadipaten cilik. Sewu Kamas. Kepiye? Pekacangan mriku kula kinten senajan to piyambakipun menika lajeng kaliyan dengan Sakti. Piyambakipun nggih gariban sing penat. Aku ora maido menawa kahanane ngono kuwi. Mergo aku nalika semono ya tau nglakoni. Nuwun pangapunten Kepiye? menawi Adipati Pekacangan sing nami Sutojiwa menika mboten kados rangga keniten. Lire. Mboten kados rangga keniten, rangga keniten asmita wonten sadal wonten pamrih. Aku sultan Kadipaten Madiun pancen aku nggih pamrih supaya Madiun iso kuncara kawibawane. Geniten Kula Kamas. lan kowe pekacangan diprayogakke nggonku lingguh. Ulah iya. Awit ukang kadang adipati saka Brangwetan sing wektu dina iki melu sowan ana ing Madiun. Dikepenake nggonku. Lan inggih penembahan. Iki yen ora kleru adipati saka Surabaya. Nggih, menika leres Adipati saking Surabaya. Kanjeng Adipati. Padha becik ngadepmu ning ngarep. Angsal berkah pangestu dalem kami. Lampah kula widodot namung sungkem kula kudu. Iya, tak tampa saben-saben sliramu suwana ning Madiun ora lali tansah ngaturke dharma bukti marang aku. Terus kepiye pekabaran ana ing Kadipaten ing Surabaya? Coba diaturke. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Ing pekacangan Surabaya sedaya Surabaya sampun boten wonten ingkang badhe nguciwani Kanjeng Adipati. Lire ora nguciwani kepiye? Lire ora nguciwani mbok panjenengan menika badhe ngersakaken menapa sampun siap pekacangan ing Surabaya. Surabaya dadi umpama ing Kadipaten Madiun umpamane kepengin mbleh sapi Upami panjenengan badhe nganakaken bahagian pun siap kula badhe
nyumbang lembu kula bendharaken lembu. Ning aja sapi sing wis mati. Boten karam Peniten. Kancamu Adipati saka Surabaya saiki wis ngerti barang halal lan barang haram. Nah, nggih Pak niku. Soale ngaten Kak Mas. Surabaya menika senajan to doli niku sampun ditutup. Sampeyan iki nggih kesepengengan kok ya, Mbak. Lah saben-saben sing tok kandhake sing wis ditutup ora yo Lah menika sing ngaten. Surabaya Adipati ning Surabaya to. Nggih, Kang Mas. Dibrayogake pun suwan. nggih ngestaken bagus. Iki kaya anak kulanan go melu kisuwan. Yer anak kulontan. Padha becik ngadepmu ning ngarepe. Pangestu dalem Kanjeng Rama wisuwan kula tansah kali sedaya sampe kula namung singgung kula pundur. Yo otak tampa bektimu marang Rama. Lah dina iku kok melu kisuwanan apa gawean sing tak paringke marang sliramu supaya ngladi para nom-noman. Dina iki wis rampung ngono kok. Menawi para wiranen sedaya sampun anggenipun gladi sedaya sampun saya. Ibu bilih Kanjeng Rama badhe ngersakaken prajurit ingkang gandeng-gandeng ingkang sampun sumadyo kumungku. Dadi Kadipaten ing Madiun sak mangsa-mangsa ana parang muka kabeh andamanmu wis sumadya ngono Mekaten diprayogake nggonmu ngadep nang Rama. Rama bakal ana rembug karo Kadang Adipati saka Grang. Bangsa ladi Rama Keniten. Parimangan kula, Pak. Wonten ing pisuwanan menika benten kalian adat lan sabenipun. Awit kanca-kanca Adipati wonten ing medal menika kula aturi sowan wonten ing Kadipaten ing. Mila saking menika estunipun wonten Tigati ingkang badhe kula aturaken dhateng kanca-kanca Kadang Adipati. Menawi sedaya menika wau sampun dipun kersakaken kalian Adipati. Menawi sedaya pengendika dalem menika boten dipun dalem monggo klaten sedaya kalian Kadang Adipati. Menawi Kadang Adipati menika sampun syukur sak biyantu kalian panjenengan dalem. Mestine antara Keniten, Pekacangan, Surabaya kuwi tak jaluk nyawiji kekuatane ana ing Madiun. Mula kang saka kuwi aku bakal kandha marang sliramu kabeh antara Keniten, Pekacangan lan ugi Surabaya. Adipati Surabaya, Nuwun kula Kanjeng. aku ki arep kandha marang sliramu kabeh. Aja turu ning papan kene iki. Aku ki ora turu. Lali. Kados pundi Kanjeng Adipati? Kok wis malane bingung. Wis lagi bae mbayari putri siji kok kaya wis diangkat bingung. Sing gedhe sing mongkok Pegawe untung ngeten nggih kok. Jenengan menika badhe kersakaken menapa siap siaga mboten Ora aku tak kandha nggih. sliramu aja turu. Mboten turu. Kebenake. Keniten kabar sing tak tampa sing wis tekan Madiun. Bakul Sinambiwara aku turu kabar menawa ing Mataram si Danang Sutowijaya anake bocah larit kabar sing tak tampa arep jumeneng Rabbana. Kuwi ora pas awit aku kuwi sing tuwun saka Demak Bintara. Nggih, leres Kang Mas. Sutowijaya kuwi apa? Sutowijaya bocah
bocah desa, anake bocah tukang arit. Derajak-derajak arep jumeneng ana ing Mataram. Digumu kepiye? Panuju Mas. Kepiye? Menawi saking memanggil kula. Menawi Danang Sutowi Jaya ku badhe jumrih panembahan wonten Mataram menika napa kelampahan negari kok badhe wonten Surakarta. Lire. Raos sing manah kula nggih boten pas menika. Langkung prayogi jemenang penjagalan. Kudune lah aku. Terus Mergo aku iki tejak turune saka ing Demak Bintara. kaya mekaten. Lah kok hakate Danang Sutowijaya derajak-derajak arep jumeneng. Kacangan Tanganmu itu. kepiye? Ih sampun leres. Menawi Danang Sutowijaya badhe jumeneng penembahan Senopati ing Kraton Mataram. Lire bener kepiye? Jalaran kala rumiyin alas mentau dipun pasrahaken Danang. Alas mentao dipasrahke Danang Sutowijaya. Danang Sutowijaya. Kakang pemanahan. Ki juru mentani. Penjawi. Terus salajengipun Gandeng Danang Sutowijaya menika ingkang saged nguku sayembara. Sayembaripun Kanjeng Sultan Pajang kala semana. yo aslinya Sapa sing saged merjaya Adipati Haryo Penangsang dipun gayar alas mentau kaliyan Adipati Penyembahan. Dadi menawi Danang Sutowijaya menika jumeneng penembahan Senopati wonten ing Kraton Mataram menika sampun leres. lire mergo iso mateni si Haryo Penangsang. Mongko Bruma Haryo Penangsang wis sekepel. Nek karo bosmu Niki namung kali. Tangan kok mboten Penangsang kok. nalika semono sapa sing bisa merjaya Penangsang Ki Ganjar alas mentau kaliyan Adipati. Lah Kanjeng Sultan Hadiwijaya sampun ngesrahaken Danang Sutowijaya kakang pemanahan kaliyan kakang Guru Mentani mekaten kala rumiyin kakang Penjawi disai Adipati jenengan yang kan mboten kala senang. dadi si Sutowijaya bocah desa kuwi mergo iso mateni si Penangsang Iya, iya, dadi wis iso jumeneng ana ing Mataram. Panuju Mas. Kepiye keniten? Nyambetakenipun dibalik katakan niku. Yo. Wis kono. kepiye nopo penting? Iki kepiye terjadi? Ya kudune kan menang jumeneng panembahan iki kan Mas Ronggo Jumuro. Ora kok Sutowijaya. Mergo aku saka Demak iki. Bila nek Kanjeng Adipati ora Ronggo. ngerti rasa suwe. Kanjeng Adipati Ronggo jamu nomor aku tuh Demak. Lah iya to. Monggo untuk dilenggap ono Dion. Ah sampun leres menawi Danang Sutowijaya menika jumeneng ratu wonten ing Mataram. Jenenganipun kesukaan apa dadi? Ning ngene lho. Kan Mas Ronggo Jumuro arep duwe gayulan sing becik kepengin ngembali para kawula ing Kadipaten Madiun, mumbahe tanah Jawa ingkang sak putuhe. Jadi Kanjeng Penembahan Ronggo Jamuro badhe nggak basa wonten ing Mataram. Lho ora jeneng basa. Pekacangan, Nang tuwa kene niku. pekacangan. Menika leres aturipun Kemiten. Ronggo Kemiten. Sing dingge Ampun drumadrane panjenengan menika. kula menika mboten belum madrame. Kakang Surabaya. Lah kepiye? Adipati sapa? Adipati Surabaya. Surabaya. Sing duwe dagang sapi. Nah, Ayo, Wis to. kepiye? Kok ora kerasa dibere dicegat to. Penggale Kang Mas. Pancen bener yen arek pengen dadi panembahan kuwi. Dadi kowe kabeh gatel nang Madiun iki ning kon ning kuyung. Ora kok bakal perkara di Keniten pekacangan lagu Surabaya. ah ingkang majeng perang sinten? Sinten? Keniten. piye. Sing maju perang wonten ing Mataram sinten? Lha kok kalau utusan sementara aku dhewe yo ora ngerti. Noto kanan ing Kadipaten Madiun aja nganti kleru ae gawe. Keniten sampeyan nek
padudon karo si pekacangan ora ana rampune. Iku ngaten. Awet pekacangan ki pancen limpat. Nah, sithik kuwi piye dina adipati kok ngeyel. Sing ayo yo penitianmu. pekacangan iso meneng ora pekacangan. Papunten panjenengan. Sakti angger cilik. Monggo Kaya manuk kae. Wis cilik ning suarane banter. Yo tak imbakake kaya kuwi pekacangan. Saiki aku tak kandha marang sliramu kabeh. Nggih, dos pundi? Wong duwe penggayuh ngono pancen abot sanggane. Ya toh? Saiki awake dhewe ora sah ngubengi si kanan kuwi biyen bisa merjaya si penangsang terus bakal digawe ucap kowe dadi ratu kuwi etrok-etroke awake dhewe ora ngerti. Mergo aku duwe penggayuhan. Wong duwe penggayuhan kuwi ana paribasan menghalalkan segala cara. Basa Inggris kono kuwi pekacangan. Nyuwun pangapunten panjenengan. Kepiye? Panjenengan niku adipati Medion niku pun dangu. Apa mboten ngertos kalian Danang Sukawijaya? Aku ki ngerti, ning mergo aku ki duwe pamrih. Saiki sapa wonge sing wis dadi duka ya kepengin dadi lurah. Ha toh? Nggih. Ayo kaya awake dhewe iki wong duwe penggayuhan, awake dhewe iki wong-wong urip duwe penggayuhan supaya mukti wibawa. Lah, tak jaluk senajan to sliramu kuwi ngerti jlentrehe lelakon etrok-etrok ora ngerti. Kekucap saka Madiun nang sliramu menawa aku sesuk lakon Ratone Mataram bakal tambahi kekucap Jangan kula. ayo Kene cetha ta, Bro. Kekucap bakal ditambahke kowe. Panjenengan kudu kaino. Lho kok ora tuntuk, kok. Amarga Kanjeng kula bojo ngono tak. Lho, Surabaya ndek penemu apa plonga-plongo Niki ngoten Kanjeng Adipati. wonten sing kepiye Kula badhe ngarujuki panjenengan anggenipun madhep Adipati wonten ning dadi kowe sarujuk menawa aku bakal dadi Ratone Mataram ngono kuwi kula sarujuk anggenipun. bodomu sing ana Surabaya bakal tok sokke marang aku Ingkang sebagian kula sokaken panjenengan sing sebagian kula kangge uripi kawula kula. sing sebagian ya nggo mbayar yupur wae Oh nggih Kanjeng Adipati. kepenyake nggon anak lanang utang sliramu tak keparingake melu gatekke nggonku rembugan karo kanca kadang Adipati. Mbok menawa masak mengkone kowe bakal duwe penemu kanggo Rama ya mengku matur. Ngono ya. Kepenake nggon. Kinten Kula Mas. kira-kira sliramu uga nyarujuk. Nggonku bakal jogeng kawibawan ana ing Mataram. Lah ngono to. Iki. Nah, ini ngaten enggak, Mas? Kepiye? Kula sedaya kadipaten ing pasuruan badhe kula saken wonten Medion nanging kula ki gadhe pantun enggak? Jalukmu apa-apa kekucap sing tak paringke. Karo sliramu sing kurang ngono apa kepiye? Ngaten enggak? Gadhe panjenengan iku gabungan putra putri kepareng wonten kula badhe kula. temenan. Priwe? Mesti dene-dene Mas. Lho nek wis cerik to karo Dadi kandhane Ora dene serik. Lha wani depan iki Kabupaten Medion iki mergo kagungan putra iki lho nabuni tak. Ayo Mas becak. itu urusanku. pekacangan. Kula Mbak. Dadi sing tok aturke ngarep mau Bener. mergo sing keniten duwe pamrih. Dasare putra kuwi dalem menawi sowan iki sing jenenge kamu. Penganak wedok sirekno dumilahno. Untung saking boten sowan. Pancen dhewe itu ora tak Mesti keparengake. dilihat kuwi. Nggih.
ngaten menika panuwun kula Kang Mas. Menawi Kang Mas ngendikane dados panuwun kula nyatu bisa sedherek kami. Daniten, Kula Kang Mas. apa sing tok jaluk, apa sing tok sujud. Senajan to anak wedok wit durung tau sak pejagong marang sliramu. Nanging kabeh mau kanggo muji kamulyan urip. Yen menawa bisa sliramu bisa ngrabu ning masalah bisa lakon. Bakal tak paringke marang sliramu anak wedok. Saking bupati-pati menika mesti kemawon kadang ana mawon iki dados pengaruh budayaan. Yo. Biar Wasis Jaya Kusuma. Sabtu Sopan Andika Romo Panembang. Rada maju tekamu ana ing Madiun. Injil Supaya cethok nggonku kandha marang sliramu. Rada maju. Injil Tak bocah kok baguse kaya ngene. Padha becik tekamu ana ing Kabupaten ing Madiun. Prestu dalem Romo Panembang. Lampah-lampah kinabekten. Namun ngaturaken singkong pangabekti wonten santun Romo Panembang. Iya. Tak tampa atur bektimu marang aku. Ora luwih puja pangestuku kanggo kowe Wasis Jaya. Injil sangat kawula puji sanggul dados sedaya kawijayan kula nderek ngatus wonten ing Madiun mriki. Suwe ora sak pejagong sliramu kok beda karo 5 taun udakara sliramu iso sak pejagong karo aku. Ora ngono ya keniten. Nggih. Bila kula tak pepanggilan nggih kalian nyanyi. Iya. Jadi Jaya Kusuma. Kang Mas Romo Genten kula Selamat suara menika. pangestunipun Kang Mas Romo Genten. Lampah kula kali sing sambet kula semangkun ugi kula sak antawis ngaturaken pangabekti wonten Kang Mas Genten. Nek sing pangabekti pamujiku tambanono ya iki. Nggih. Kula tampi. Kok nggon matur karo Kang Marno Bojong. Kanjeng Panembang, Kepiye perasaan? kowe iso Wasis Jaya Kusuma. Sliramu go kangen karo si Wasis Jaya. Yo. Tak keparake. Wasis Jaya Kusuma. Bekacangan apa? Modho selamat. Yo. Tekanmu ing kabupaten. To pamujimu wae. Aku saka pati ngadep tekan ing Madiun rawana sawiji aja. Piye kahanan ing pati? Ing pekatan. Yo pengatakan tata mimilah. Jadi kepiye sak banjire ditus bapakmu apa? Arep njono ngoten-ngoten Bang. Pekacangan lan Surabaya. Ing panci iki aku ngadep ngersane Romo Panembang Mas Ronggo Jamno isine ana iki.
dipun obrak. Romo Panembahan Mas Ronggojami. Kepiye Mas? Saestunipun kula menika sawengajeng Romo Panembahan kepala masak bangkalis ketingaken. Kula menika sinambiran dinawa iket langkung arep menggawe kula. Dan kula menika saking bawah pati. Dumenggung Madiun mriki. Dan kula lumantar kula gambaraken munggah gunung medun jurang sak upamipun. Iya, bener kadang. Sampune Romo Panembahan. Kula lumebet wonten tapel watesipun Madiun kula gumun sanget. Kira gugune kepiye? Gandeng tahun-tahun ingkang sampun lampah. Saéngga dumugi ing pati ulang-ulang ing dinten menika kemajengan. Mergi nalika semanten ingkang dereng sae mahasok menika sampun kapinasa. Gumun kula Romo Panembahan. Isih Wonten ing tlatah dusun Padang Kuban ing Madiun menika pintune goleng dusun kok. Kula nderek sanget remen sanget. sakwise lumebu ana ing Kadipaten ing Madiun lire atimu gumun. Oke dalan-dalan sing becik ngono kuwi. Mekaten inggih. Ning kabeto kula sampun pitados kawicaksanan ing Kuban. Kapal wates sing Madiun menika sampun kacepon panjenengan Romo Panembahan. Lah mesen pun ngaten nggih Romo Panembahan. Pancen dina iki ngepasi dina kamardikan sing ping 81. Dadi kabeh warga takon resik-resik, dalan sing elek takon dandani. Nek semono ya isih ana kekurangan. Ngono lho Pak Joyo. Malah nyuwun pangapunten Romo Panembahan. Sejatosipun Jaya Kusuma menika ngadhepun sampun Romo Panembahan boten pinangka tinimbalan. Janipun wonten salebetipun menawi wonten wigatos kagem panjenengan Romo Panembahan. Oh, kula rada maju. Rada maju. Jin. Men cetha nggon pondok marang Slira. Dadi tekamu ana ing Kadipaten ing Madiun. Kuwi ora mergo kapang marang sliramu, nanging ana wigati sing bakal tok kandhake marang aku ngono kuwi. Senajan to kula muju atur wonten sampun Romo Panembahan boten saged jangkep ning gandeng kabeto saking kawontenan. Mestanipun wonten kekiran menggawe Jaya Kusuma wonten sampun Romo Panembahan kersa ningali kawicaksanan ketyatipun Jaya Kusuma ta Romo Panembahan. Iya, aku wis ngerti. Mula kang sapa kuwi sliramu tak keparengake enggal matur apa wigatine tekan Madiun. Lah ya ngono ya keliten. Nggih, leres. Wasin gati jadi Jaya Kusuma wonten Madiun menika saking kesanipun piyambak menapa ingkang wonten kesan. Lah Kalau sing ngono. ngaku menika, Pak. Dadi sliramu uga ngenteni Nggih, apa sing bakal diaturake si Jaya. leres Kamar. Pekacangan Surabaya biar anak lanang. Iki ana ature si Wasis Jaya Kusuma. Tak keparengake sliramu kabeh mirengake lan uga sak mengkone urun rembug. Ngono ya. Wasis Jaya Kusuma. Kula Aku selak kepengin ngerti wigatine tekamu ana ing Kadipaten ing Madiun. Mula kang sapa iku enggal matur. monggo atur sak lajengipun Romo Panembahan. Sepisan kula sowan wonten sampun Romo Panembahan. Menawi astun napi dawuh dalem klebet Kangmas Sutawijaya. Oleh dawuh si Sutawijaya. Yo. Oh, Malah ingkang atur pisan kula sinampiran gandhik sekembaran wanci menika kaaturaken wonten sampun Romo Panembahan Mas ing Madiun mriki. Yo. Tak tampa atur Sutawijaya. Lumantar sliramu. Munggah atur ingkang saklajengipun Romo Panembahan. Malah dinten wanci menika Romo Panembahan katimbalan wonten Mataram ingkang sakmangke kangge ngestreni utawi dados pasaksan
Panjenenganipun Kang Mas Sutowito jumeneng Panembahan Mas wonten ing Mataram. Ngaten menika Rama Panembahan. Dadi si Sutawijaya kongkonan marang sliramu supaya aku ngestreni anggone jumeneng ana ing Mataram kok piye? Kasinggihan inggih. Pinten? Lho Kang Mas. Diwangsuli si Mas Jaya. Oh nggih, wis tak dawuh. Yang ini ten. Kula Kang Mas. Silahkan matur oleh Kang Mas Ronggo Jamuno. Yen Kang Mas Ronggo Jamuno bakal timbali suara Mentara. Bos sing ganti kon mengestoni nggone Panembahan Senopati jumeneng ratu ngono kok piye? Inggih. Pokoke iki kena Kang Mas Ronggo Jamuno timbali oleh Mentara. Nanging Medion iki kabeh karo kadang adipati kabeh sumepak. Bakal ngadepi wong-wong Mentara. Yen pancen Kang Mas Ronggo Jamuno bakal timbali kena. Nanging yen kowe bisa ngalahake Ronggo Keniten kuwi dhisik. Kang Mas Ronggo Keniten. Piye? Rembak kalian penggalih monggo dipun sami rembak pinten kanthi kalian. Kula atur sareh saken Pak. Loh, aku Kula ora sabar ganti piye? Kang Mas Ronggo Keniten. Kula ingkang sak mangke nggih atur wonten kesanipun Rama Panembahan kan maksud. Nang boten saring lampahipun Rama Panembahan Mas ing Medion niki. Masdanipun wajri. Ajri bab napa? Jaya Kusuma ngadhep wonten kesanipun Kanjeng Panembahan Mas ing Mataram mestipun alit mati buka. Ageng mestipun kula Jaya Kusuma ugi nampi pidana. Menapa Kang Mas Ronggo Keniten boten nyemat lan boten mesakaken dhateng Wasis Jaya Kusuma. Ning semono. Kang Mas Ronggo Jamuno kuwi kang lara sepuh. Sutawijaya ki bayi sore. Mongko wing bocah desa pisan. Kok ra gara-gara ngaturi Kang Mas Ronggo Jamuno? Apa kuwi jeneng ngajeni karo wong tuwa? Kang Mas Ronggo Keniten. Kula pitados panjenengan wanci menika wonten kersanipun Rama Panembahan Mas Adayu. Penggalian ingkang ngaten kula pitados. Nang mesanipun wonten salah boten manah Kang Mas Ronggo Keniten wonten minyak. Wonten pamrih ingkang samana boten kenging kangge tepo palpi lebet kawula sanes saking sanesipun Medion mriki. Keniten. Kula Kang Mas. Legah sing kepenak. Nggih. Koyone aku dhewe sing bakal menehi jawaban karo si Wasis Jaya Kusuma. Nggih, monggo Kang Mas. Wasis Jaya Kusuma. Kula Panembahan. Dadekno pangertimu. Ana ing Medion kene aku pancen kepengin balelo. Ora sudi aku nek kon teko nang ing Mataram. Apa meneh sing dadi ratu si Sutawijaya. Rama Panembahan Mas Ronggo Jamuno. Nuwun sewu. Jaya Kusuma wanci menawa ngadhep wonten sampun Rama Panembahan Nasti Purbawasisa lan sinampiran ingkang langkung amrah. Dadi sliramu diweni Purba lan Wasisa. Menawi panjenengan puguh Medion mriki rawe-rawe atas malang-malang badhe kula putus. Wasis Jaya Kusuma.
Aku karo prajurit iki kok rumangsau kaya lemes. Dadi prajurit ki ra ya kudune sing sehat. Ya kok kala kaya meneng pre. Heeh. Kang Diko wipun kayu-kayu kaki sambung. Lah karang ya kita ya jane aduh tenan jane ngerti ku yo metu kene jeblene kon mubeng karo jalan. Saiki ngono. Awake dhewe ana ing papan kene ning alun-alun ngenteni Adipati Wasisjaya Kesuma anggone sowan ana ing Kadipaten Madiun. Mula aku karo kowe kudu padha sing ati-ati kepiye kabul kawusanane anggone Kanjeng Adipati Wasisjaya Kesuma anggone sowan oleh Madiun. Mula mumpun yen ana apa paribasane sing ora ngepenak ning ati, aku karo kowe kudu padha sing siaga. Nggih, kita Nah, sakniki kemarin pasti saya Pokoke ngenteni Kanjeng Adipati Wasisjaya kepitak lho kawusanane. Pokoke sing betul. Aku percaya lan aku wis ngerti watak wantune Mas Kenitan. Mas Kenitan iki saka pasuruan Madiun iki men manunggal tekad nyawiji. Ning aku kudu ngerti Kang Mas Ronggo Kenitan. Apa to sebabe? Romo panembahan Mas Ronggo Jamungo kuwi ndek niat sing kanthi rak jejeg. Kepala kena uga teko palu diklebu kawula-kawula. Kok ora iso ngene sematir ora iso nganggak. Kanjeng Adipati, panjenengan menika kados pundi kok kadose wonten penggalih ingkang boten sae tumrap panjenengan. Wakalah Dos pundi? lan kowe kabeh lebu. Kawulane Kanjeng Panembahan Mas ing Mekah. nggih. Malah kepala seliramu ing papan kene wis saken para koni. Wis sampun saudara. Sampun tak wentawis kados sampun 3 dinten yang boten salah niki. Anggen kula ngentosi panjenengan anggenipun sowan wonten ing Kadipaten Madiun. Aku wis ngerti. Alat-alat kabeh sak kanca ing papan kene kepara nggo apa sing dadi gatine Wasisjaya. Alat-alat lan kowe magangan kabeh. Pripun? Dina kang kepungkur aku napa dawuh dalem Nggih. Kang Mas Sutawijaya Wetan. Ing papan kene sliramu dadi magan ojo was pabrik.
Kadose ra jenengan sowan wonten ing Kabupaten Medion. Ah, kula kinten. Jane bisa iki. Ah, ya nggih, pangapunten kula nggih. Ini sak mongso-mongso lebu kawula medun ing tekan papane kira-kira wis ya. Wah, sampun kok beres. Jane kok perjalanan sing dadi tempat jelek ora coba enten Nggih, siji perang. nggih. Wong perang ku luput kalah menang. Nggih. Minat kalah dadi bebanten. Malah Wong dadi bebanten cilik loro gede tekan pati. Amah menika wonten perjurit enggal. Biasanya Ah, menika senajan to dadi pejelek iki mati dadi rabu negara kuwi kebu dadi kawulane Sinuhun Prabu dadi subjek dan adat Kanjeng Panembahan Mas ing Mataram. Piye? Ya wis semua. menika panjenengan dipun anu timbali. Boleh matur nek masa dipati kira jamu, jangan kira. Wah, dia boleh segelas papas kok. Aku kok Panjenengan mawon. Panjenengan mawon mungkin kula ndak boten sae mergane panjenengan wau ingkang sowan wonten ing Kadipaten iki Medion. luwih prayoga seliramu. Mergo kok kecil. Oh, ngoten. Abi. Ini kerumor kepala. Nek apa mriki kula ning ngangkung jenengan mawon. Nggih, nggih, nggih. Mas Penitan. Piye ya Jawa. Mas Penitan. Nggih, nggih. Ora kan. Kira kita nggih boten. Nah, ngaten kan Mas. Sampan ing papan mriki ndikaaken hak dilanap pengenyosanipun Kanjeng Panembahan Mas Tengah. Ning jane nyun ngapunten. Panjenengan menawa wonten Medion sampun kepara dipun sepuaken. Nggih napa boten? Iya, piye? Ning sing jenenge tiyang kepara sampun dipun pitados kasepuaken saged metak. Ra ngono ta apa? Dene kok. Nggih, nggih, nggih. Sebut. Itu bukan. Lagi, leres. Nah, itu pas jeneng yang sebenarnya diwong tumindak kanthi karo ora pantes ki dipikir. Wis, ngene bae. Apa? Saya kira satu kali rembuk. Ini baku. Kok bali ana cara matur karo Panembahan. Yen Romo Adipati Ronggo Jamunara bakal sowan Mataram. Mas Penitan. Yo, piye? Neng jane nek Jaya Kusuma itu upami ajeng kondo kalian sampean kanthi karo boten pantes mangke kuwaneh. Nek kedah sampean niku menggalaken. Nek sampun yang dipun ketadosaken saged ripe. Robert Ratu sesembahan sampean. Napa wis sampean nggadah kegayuhan ingkang sak mate kangge pisanatan wonten Pasuruan. Manunggalkan kisah sinten menika. Langsung kentot yang lumampah ingkang welas. Wis to. Agar gini iki. Kowe ki rasa werna-werna aturmu. Sing baku kowe iki bali ana Mataram. Atur ke apa anane lho, aku penak uripmu iki. Kaniten, Piye? saiki api awen aten. Panjenengan kanthi Ngene. Nak sono iki dipikir. Iki wong sepopo dia kepala ditupakan. Dadi kok iki tak pikir kok. ya wis tak saiki kula tak nganu matur kalian Kanjeng Adipati. Wani Oh, nggih, ngoten. Kaniten, Piye? Kanjeng Adipati Wasujaya Kusuma sowan ning Kadipaten Medion supaya ning nabrak-brak. Ya jembruk kula iki sajeng tantangan. yang kudu nabrak-brak nek berat itu direbukane. Wah, ayo jenengan mawon. Makasih, Mas. Kula tak mundur mawon. Jadi Wah, nek niku mboten. Betul nek kula. dino-dino kang pun ngapus. Kadose. Mas Penitan. Piye ya? Terus ing papan mriki alap-alap kepengin tetangan kalian sambung rapat kalian sampeyan. Ning kinten mboten saged nganggiat. Jaya Kusuma ingkang saged ngampi sedaya kaliyan pesan kampas Penitan. Malah kebenaran nek jadi bisa ngomong atur. Lirik terus pundi, Kang? Bakune bali ana Mataram. Ojo terus ke ngono bakalan goyong kamar Adipati Ronggo Jamunara. Jaya Kusuma andhar kabeh gelem bali.
Janji penitan nyembah karo Jaya Kesuma. Oh ngono to tak ajak. Lakon kowe. Ayo. Ojo wedi, makani. Jenengan. Oke, mulut paling batu. Ayo.
Jadi pati wasit jaya kesuwen. Perjuangan itu tak ya. Kita ojo girang-girang kemuyuk ke kita apa anda aku melayu bulat papan sen luwih demen penggono di klub buka bunga klub tawangan itu yang tadi yang papan ini sementara yang papan ini mungkin ditangkap jaya kesemua Iramu rasa meninggal tekan komosen gak bisa biang aku deku mengesankan jengkar dan mas tengok jengkar aku manut kau besik gak bisa biang yang sampai soalnya laki kau jaya kesemua aku berguru no pasuruan Ngono kok sing tak jaluk. Kowe kepengen arep belum wis tak kamu nek kita apa sih tak tampari kita kapitan kapitan apa dia lu jawab ora nek sampe Oh,